Ing sawijining dina, ana sawijining keluarga sing katon rukun, nanging ing njero omah kuwi ana rasa sing ora adil, amarga ana anak sing dibeda-bedake. Ijai jajan kanggo kowe. Matur nuwun, Bu. Bu aku durung mangan. Kowe engko wae nih, kowe nang ibu si ae. Tapi tenan anak ibu. Bu aku yo. Iya, aku ini sama ibu sih. Mbak, kok kowe minum wae? Aku kerasa ora dianggep. Jangan lho, Mbak. Sepertinya aku usaha tapi orang tahu digelok. Jai, gini, tolong Bapak cukup banyu. Bapak kesel banget. Iya, Pak. Iki Pak, banyu nih. Yo. Jai, kowe kesel toh? Istirahat kono, jangan kerjae. Iya, Pak. Pak, aku serampung sinau dino iki. Iya wis, penting kowe bantu ibu wae. Aku kok disuruh-suruh. Ini jajak masak. Aku ki anakmu, aku ki pingin kowe mesti Jai. Aku sinau, aku bantu nanti kok ora tau didelok. Aku capek diabaikan. Wis. Mbok menawa yen aku iki ora ono sing dikangeni. Dindi. Mbak ora ono. Ya Allah, aku lunga. Apa? Ibu salah, orang ngedelok Nindi. Bapak ini salah, orang ada Nindi. Aku ora ngerti yen dek Nindi nanti koyo ngene. Kita ngabaikan Mbak Nindi. Tuh, ada lagi. Nindi, kamu tenang. Aku ingin disayang, maksud berak-beraknya. Iya, biasa ini baru kafe. Aku yo pengen aja sih. Kita keluarga kudu bareng. Wiwit dina kuwi, dhewe iki kabeh sadar yen tresna ora kena dibeda-bedake. Saka kesalahan kuwi, keluarga iki dadi luwih rukun lan luwih ngerteni perasaan siji lan sijine.